ati. Maksudipun syahwatun nafsi niku nopo sing disenengi nafsu. Nafsu niku sing disebut-sebut a'daika nafsuka allati baina jambaik. Jadi musuh sing benar-benar musuh ya nafsu niki. Setan ya bener musuh. Tapi kadang-kadang berai ketika Ramadan kiambaitipun cancang. Tapi kalau namanya nafsu ini enggak ada libure. Terus mawon ngejak teng keelekan. Niki naminipun nafsu. Lan nafsu niki ketika dituruti satu kali bisuke njaluk meneh lan sak teruse. Lan niki syahwatun nafsi kalau dipun turuti terus tambah dosa pisan niki sedaya nggarai qaswatal qulub, semua jadikan atose ati. Maknane berarti syahwatun nafsi tok terus dzunub tok, artosipun seandainya syahwatun nafsi gak campur karo dosa niki pun dadekno qaswatal qulub. Apa meneh syahwatun nafsi juga dibarengi kalih dzunub. Jadi yang penyebab qaswatal qulub ini kesemuanya begitu. Jadi bukan cuman syahwatun nafsi faqat, kullun minadz-dzunubi wa syahwatun nafsi niki sedaya ndarai mujibatani qaswatal qulubi. Lah intine syahwatun nafsi engkang gare qaswatal qulub niku enggak harus syahwatun nafsi ingkang muharramah. Mergane syahwatun nafsi niki wonten sing mubahah cara secara fikih ngoten mubahah. Misale kaya dene tawassuk fil malabis, tawassuk fil ma'akil. Misalnya seperti begitu. Niki secara fikih nggih halal. Tapi niku termasuk syahwat nafsaniyah. Kalau termasuk syahwatun nafsi walaupun itu mubah nggarai qaswatal qulub, nggarai qaswatal qalbi. Begitu juga adz-dzunub, baik niku dzambun shaghir atau dzambun kabir. Dosa alit, dosa gedhe, sedaya wonten afate nggarai qaswatal qalb. Artosipun qaswatal qalbi niku ati niki atos jumud salabah tahsulu fil qalb keranten zulumat asyahwah lan zulumatuz dzunub terus-terusan. La ati nak empun atos niki mungkin mboten saged nrimo tenggene mauidhah pitutur lan kesaenan. Jadi kaya mun tertutup. Itu artinya arti atos. Jadi enggak bisa ta'assur dengan mauidhah, dengan nasihat, dengan niki. Ya gambarane seperti kulub, misalnya kulub al-kafir, kulubul munafik. Niku mun tilak ibaratnya khatamallah ala qulubihim. Jadi mun mboten saged kelebonan napa-napa. Wahakata ketika qalb ini atos berarti maknane gak iso ya ta'assar. Gak iso berpengaruh atau apa namanya pun kenging pengaruhi mauidhah mboten saged, napa-napa mboten saged. Lah salah setunggalipun tondo nih qaswatal qalb iki punika ketika baca Quran niki mboten saged nangis. Jadi ada ayat-ayat ingkang sifatipun nerangaken azab, jelasaken wa'id, ancaman niki ati pancet mboten saged nangis. Niki salah setunggalipun tondo tengeri qaswatal qulub. Terus kira-kira dari qaswatal qulub niki napa timbul bahaya yang kaya napa? Tentu nggih niki sing disebutaken kalih nazim wa inna min ab'ad qulubin nasi mir rabbinar rahimi qalbun qasi.
Jadi kalau kita pikir nggih nuruti syahwatun nafsi mawon pun ndadekno qaswatal qulub. Mulane para ahli tasawuf nika oleh njaga saking nuruti syahwatun nafsi luar biasa. Jadi banget hati-hati ini ngantos kathir minal mubahat dipun tinggal kuatos niku salah setunggalipun syahwat nafsiyah sampai dipun tinggal. Ya bener halal tapi nggarai qaswatal qalb niki. Jadi memang pandangannya tiang-tiang sufi kalau sing mboten niku benten. Sebagian orang bilangnya kan penting gak maksiat begitu. Gak mboten ningali nanti niki afatnya asarnya ya opo mboten ningali niku. Sing penting jadi gak dosa. Tapi ternyata ana perkara mboten dosa tapi tibake bahayane gedhe niki. Wa inna min ab'ad qulubin nasi min rabbina rahimi qalbun qasi. Niki nushahipun dengan kula qalbun qasi terus wa inna min ab'ad berarti dale dipun wa sukun krana wazan. Kalau kita lihat sekilas wong wa inna min ab'ad khobar muqaddam, khobarnya inna. Kalau kita lihat sekilas berarti qalbun qasi mestinya mansub begitu. Qalban begitu. Tapi teng nusah niki qalbun qasi biraf'i. Berarti lafal inna di sini harus kita amalkan tenggine syai' yang mahdzuf. Misalnya begini. Wa inna lan satuhune kelakuan min ab'ad qulubin nasi iku setengah saking luweh ado-adoe pira-pira atine manusa mirabbina saking rahmate pangeran ingsun ar-rahimi kang welas qalbun utawi ati kosin kang koswah kang atos. Jadi wa inna min ab'ad isime teng asya'an min ab'ad khobar mubtada'ipun qalbun qasi. Jumlah dari mubtada' khobar menjadi khobarnya inna. Nggih. Mungkin wonten nushah wa inna ab'ada qulubin nasi. Jadi enggak pakai min. Langsung ab'ad dibaca nasab. Isimnya inna, dalnya dibaca fathah. Jadi wa inna ab'ada qulubin nasi mir rabbina rahimi qalbun qasi. Kalau nuskhah wa inna ab'ada tanpa ada minnya berarti enggak ada iskal. Ab'ada isimnya inna langsung qalbun qasi khabarnya inna. Bon. Jadi intine tiang niku kan mboten sami. Nggih, kedekatane teng Allah. Tebi teng Gusti Allah niku mboten sami, macam-macam. Ada orang niku sangat dekat kali Allah taala. Wonten tiyang niku jauh sange Allah Subhanahu wa taala. Lan sedaya tiyang ingkang sae itu takut semua, wedi kabeh saking adoh saking Allah Subhanahu wa taala. Jadi mboten wonten sing merasa aman. Jadi kerasa perasaane kok tebih temen sayang Allah Ta'ala. Lah salah satu jenengan kepengin semerap dekat mboten jenengan kalih Allah atau tebih napa mboten jenengan sayang Allah Ta'ala. Ini lihat dari hubungan jenengan kalih Al-Qur'anul Karim. Kalau hubungan jenengan kalih Al-Qur'an niki dekat berarti artinya panjenengan dekat kalih Allah Ta'ala. Kalau hubungan jenengan dengan Quran niki jauh, berarti artinya jenengan jauh sayang Allah Subhanahu wa taala. Artinya hubungan jenengan kali Quran ya napa ini bukan hanya baca nggih. Maksudnya baca nggih ngamalno isine nggih. Jadi misalnya ada orang baca Quran istiqomah tapi enggak mau ngamalkan mafil Quran, enggak mau ngamalkan perintahnya Al-Quran, enggak mau ninggal larangannya Al-Quran. Benar ya Mbak baca.
Ini berarti namanya hubungannya kali Quran nggak dekat. Jadi jangan dikira artinya hubungannya dengan Quran dekat itu cuman mujarrad qiraah baca saja, bukan. Tapi baca juga ngamalno. Dan takwilan seperti ini itu berjalan di mana-mana. Maksudnya tiap wonten nas utawi dawuh sing ngelem tengene wong sing apal Quran, wong sing maca Quran, niki tafsirane pasti artinya apal juga ngamalaken. Kados misale nas ngeten. Hamalatul Quran ahlullah wa khassatuh. Orang yang hafal Quran itu katanya aulia Allah. Ahlullah yakni aulia Allah. Itu artinya yakni al-hafizuna lil Quran, al-mulazimuna litilawati, al-amiluna bima fi. Jadi ya selalu baca dan apal dan nglakoni begitu. Jadi mboten cuman apal tok. Nah, cuman sayangnya sekarang kebanyakan orang pakai dalil-dalil ingkang nuduhno keutamaane istighol bil Quran, cuman kiambake ngerteni ini cukup dengan menghafalkan Al-Quran atau membaca Al-Quran. Lah lazim temeniku wonten amal. Jadi khulasatul kalam tondone wong niku dekat kali Allah niku hubungane kali Al-Quran tenanan, artinya yo maca yo niki istiqomah lan nglakoni isine Al-Quran. Kalau tebih saking Al-Quran berarti maknane tebih saking Allah Subhanahu wa taala. Lah tibae termasuk orang yang jauh dari Allah Subhanahu wa taala itu orang yang atine kosin. Atine qaswah. Lah qaswah tadi gara-garane nuruti syahwatun nafsi dan maksiat. Berarti bisa disimpulaken wong sing biasa ngikuti kesenengane nafsu itulah yang ba'id minallah. Orang yang ahli maksiat juga ba'id minallah Subhanahu wa taala. Sebagian ulama ndawahaken artinya jauh dari pangeran min Rabbinar Rahim itu jauh dari rahmati. Sebetulnya nggih jauh dari rahmat, ya jauh dari Allah Subhanahu wa taala memang. Nggih. Napa kok jauh? Nggih wau. Mergane kemaksiatan niki memang ganggu teng sedaya kesaenan. Jadi saged ganggu saking rahmat rabbaniyah. Niku maksiat. Mboten cuma niku tok, ngantos kebahagiaan fid dunya, ketenangan, nggih, rezeki. Niku saged dipun alang-alangi kalian maksiat. Jadi khotornya maksiat, bahaya maksiat niki mboten cuman gedhe, tapi fid dunya juga fil akhirah. Keranten menika Imam Ghazali sering dawuh, kalau bahayane racun seperti niku itu ringan, keranten terbatas fid dunya. Tapi kalau maksiat mboten wonten batase ngantos akhirat. Jadi pokoknya al-asi ba'id minallah, orang yang ngikuti syahwat nafsu juga ba'id minallah Subhanahu wa taala. Pun kalau kepengin dekat berarti nafsu mboten usah dituruti. Kepengin ngeten mboten usah dituruti, kepengin ngeten mboten usah dituruti. Memang paling angel niku nggih niku pun. Menggak nafsu niku paling berat. Nomor kaping kalih aja nuruti kemaksiatan, mergane maksiat niku bener ketok enak tapi akibatnya luar biasa. Qala wasairul a'mali la tukhallisu illa ma'an niyati haitsu tukhlasu. Wasairul a'mali utawi sekabehane pira-pira amal. Jadi sair bimakna jami. Semua amal. La tukhallisu iku ora iso nyelametaken apa sairul a'mal illa ma'an niyati angin sertane niat. Haitsu tukhlasu temriki didobeti haitsu tukhlasu bil bina lil maf'ul. Tenggene sebagian syarah mboten tukhlasu tapi dipun dobeti tukhlisu. Tukhlisu berarti domirnya tenggene mukhatab. Ai haitsu tukhlisu anta. Maknane sekirane ikhlas sapa sira. Nggih.
ai anta bita'il khitab niku teng mawahibus somad. Teng ini ifadatus sadah niki teng apa ifadatus sadatil umat tukhlasu bil bina lil maf'ul. Nggih. Jadi kembali teng niat. Maknane sekirane dimurnekno apa niat artinya niate murni mboten wonten campuran-campuran lintune sing dadekno batale iku amal. Jadi ngeten mawon kula terangaken. Jadi memang kados nadoman atau nggih kitab-kitab niumatan atau napa niku sering terjadi ikhtilaf dalam pentafsiran. Yakni ulama-ulama yang ngasih syarah, ngasih penjelasan itu sering beda pendapat. Misalnya seperti niki, haitsu tukhlasu. Sebagian dawuh tukhlasu bil bina lil maf'ul. Berarti maknane amal-amaliku enggak iso nyelametno lan tiyang sing lakoni enggak bisa keluar dari uhdati taklif, dari tuntutan niku kecuali kiambake purun nglakoni amal lan amale diniati. Niku mawon kedae jangan sampai amal atau niat niki bebarengan kali perkara sing batalaken. Jadi kudu dibersihno dari mubtilat. Misalnya kayak begini. Panjenengan nglakoni salat. Salat niki suatu kewajiban. Nah jenengan nglakoni nega bener berarti naminipun uhdatut taklif itu terus mawon sampean terus dituntut mawon kan begitu. Lah niki amal yang berupa salat mboten saged mbebasno jenengan saking tuntutan kecuali jenengan lakoni ganti niat. Jadi kalau salat tanpa niat nggih berarti dianggap durung salat. Berarti jenengan masih mutolab begitu. Harus ada niat. Niku mawon kedah malih kedah yang tukhlasu, jangan sampai ada campuran sing dadekno batale salat. Misale jenengan pas salat sudah niat. Niate mun sae mun bener. Tapi jenengan nglakoni sesuatu sing dadekno batale salat, misale dalam niat itu ada unsur taklek tenggene qot'i. Misale kayak begini, pas tengah salat atau pas niat. Nanti kalau ada sesuatu, misalnya sapa fulan datang, sholat saya putus. Nah niki berarti akhirnya sholat niki enggak jadi sah, tapi nambah jadi batal. Iku berarti jenenge sholat dereng tukhlasu, dereng dibersihno dari sesuatu sing darai batali niku sholat. Jadi kalau nusakh niki dibaca tukhlasu, kesimpulannya amal napa kemawon iki kudu diniati. Lan jangan sampai bebarengan kali perkara sing dadekno ora sah. Begitu. Lah niki tentune bin nisbat tengene amal ingkang butuh diniati. Sebab kenyataan sebagian amal niku wonten sing sah tanpa niat. Misale kaya wong duwe utang ngoten. Kaya wong misale gasap. Niki mengembalikan barang gasapan hukumnya wajib. Tapi enggak harus diniati. Bayar utang hukumnya pun wajib. Tapi mboten usah niat atau ora wajib niat. Jadi ada memang beberapa amal yang la yahtaj ila niat. Maknane dengan tanpa niat iso sah. Cuma niat niki tentune menjadi tawakuf thawab. Pahala enggak ada kecuali diniati ngoten tok. Niki nuskhah atau dhabt tukhlasu. Lah sebagian ulama baca illa ma'an niyati haitsu tukhlisu. Artosipun berarti amal niku mboten saged nyelametaken, mboten saged ndadekno lepas saking uhdati taklif kecuali diniati dan harus dibarengi kali ikhlas. Jenengan nglakoni sesuatu tapi mboten ikhlas, misale nak cara fikih sah tapi mboten saged makbul, mboten saged dipun tampi berarti mboten saged dadekno slamet. Jadi maknane al-ikhlas benar-benar itu ruhul amal. Jadi tanpa ikhlas niki mboten mungkin. Niku berarti haitsu tukhlisu. Al ulama
bahas tentang beberapa atau istilah amal ingkang kecampuran kalian sesuatu sing boten lillah. Misalnya kayak begini. Wonten tiyang maos Quran. Diniati krana Allah ambek diniati krana sesuatu sing boten lillah. Niki opo berarti terus amale sama sekali boten makbul, boten nonton ganjarane apa ya nopo? Kalau amal niku dibarengi kalih riya, nggih kalih riya niki langsung boten wonten pahalane niki. Nambah amale kosong saking pahala. Itu kalau dibarengi riya. Tapi kadang-kadang boten dibarengi kalih riya, tapi dibarengi kalih sesuatu sing duniawi begitu. Niku wonten sing dawuh ngeten. Kalau memang campuran yang duniawi niki imbang kalih niat yang ukhrawi, misalnya sama 50% nih. Jenengan maos al-waqiah. Niatin jenengan krana Allah tapi 50%. Niate ben sugih 50%. Jadi niate loro. Ngeten iki berarti enggak ada pahalanya. Gugur. Tapi kalau niat ukhrawi ini 75%, niat duniawi ini 25%. Niki yang niat ukhrawinya berarti sebagian kepotong, yaitu kepotong 25%. Berarti maknanya pahalane tinggal yang 50%. Niku terus sebagian ulama ngoten. Wonten ingkang ngendikaaken amal yang dibarengi dengan niat duniawi ya walaupun enggak ada riyae niku langsung mboten wonten pahalane. Mboten wonten pahalane blas niku cara sebagian ulama. Mulane ketika seseorang baca surat Al-Waqiah misalnya, kok niate ben rezekine jembar, kalau ngikuti pendapat yang terakhir berarti mboten wonten pahalane. Mulane kudu saged mbedakaken oto-noto niate kita maca surat Al-Waqiah iku apa. Jangan sampai salah niat. Mungkin nak salah niat berarti maknane mboten wonten pahalane. Kapane kula terangaken Al-Imamul Ghazali rahimahullahu taala mendatangkan keiskalan dan kemudian iskal dijawab kiambake dhewe yakni beliau kiambak. Iskale begini. Lho kok sering wonten tiang-tiang saya kados waline Allah baca surat Al-Waqiah diniati ben rezekine jembar lan dimudahkan. Iku ya apa terus? Terus dijawab kali Imam Ghazali, haula'il auliya, seandainya betul ketika membaca Al-Waqiah niki niate biar rezekine jembar, tapi niku ternyata wonten terusane niate itu. Jadi niate begini, saya membaca Al-Waqiah dengan niatan mudah-mudahan rezeki jembar, tapi nanti kalau rezeki sudah datang saya buat infak sing wajib, misalnya untuk keluarga lah gitu. Dan ini berarti niatnya bukan mujarrad ad-dunya, tapi semua ditasarrufkan, diarahkan tinggi akhirat. Walhasil intine al-ikhlas la budda minhu liqabul al-amal bukan litashihil amal. Fa inna minal muttafaq alaih annal amala alladzi lam yaqtarin bil ikhlas niki cara fuqaha sah cuman insyaallah mboten makbul. Fasahihin niyata qabla al-amali wa tibiha makrunatan bil awwali. Fasahih mongko becik nyokhehno to benerno sapa sira. Aniyata ing niat qabla al-amali ing dalem sadurunge amal. Masyaallah. Jadi sadurunge amal niki niat niki kan bener tenan. Jadi niat iku carane piye diteliti. Nggih. Terus nggih tujuan sange niat, syarate niku kan benten-benten kabeh. Jadi mulane kudu dipahami bener. Kersane mungkin
mboten salah. Lan ngeten nggih, niki dadi pekeling kangge kita. Niat niku sebelum amal kudu dibenerno dhisik, ditepakno dhisik, ditata dhisik. Kersane pas nglakoni amal iku niat shahihah mboten wonten klirune. Awalan secara fikih, nggih secara syariat sing dibenerno dhisik. Nggih, misale nggih jenengan niat poso fardu itu yang harus ada di dalam niat dan waktu niat itu apa mawon. Waktu jenengan niat salat fardu itu yang harus ada di niat itu apa aja. Niku harus dipahami sedaya. Pokoknya yang secara fikih dipun benerno sik, jangan sampai salah. Lah mungkin setelah niku nggih niat iki dibenerno tenan secara tasawuf. Maksudnya aja sampai bebarengan kali perkara sing gare amal mboten makbul. Niate dibenerno, oh aku pengen nglakoni ngeten krana Allah, ora krana manusa, ora krana dilem ila akhirih. Niku fasakhihin niata qoblal amali, dadi ditata bener. Misale nggih, sering kadang kita niki takziah misale. Niki saderenge melangkah harus kita toto. Mungkin jauh-jauh enggak ada pahalanya ya apa. Jadi kita takziah niki ditata niate apa krana isin, apa krana lillah, apa iki krana perintah, lah begitu. Sering kita diundang misalnya tahlil di tetangga atau walimah nok tonggo. Niki apa niate kita datang ini krana negani iki ibadah, ini suatu kewajiban keranten walimah ngantenan misalnya. Apa cuman krana wedi nek ora teko kalih tangga. Lah niku kudu ditata saestu biar bener-bener niat shahihah, fasakhihin niyata qabla al-amal. Nah, terlepat Al-Imam Al-Munziri rahimahullahu taala. Niki wis gadah niatan ape ngiring jenazah. Akhirnya keluar dari pintu niku balik mboten sias. Tibake napa? Niate dereng saged sae dadi ditata keriyen. Dan pernah terus ya Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala niku Masya Allah masih muda kan nggih. Jadi panjenenganipun pun buka halaqah ilmiah yang datang di majelisnya atau di halaqahnya ini luar biasa. Tapi ternyata setelah jalan nggak tahu beberapa tahun atau napa pase kula supe. Niki Imam Ghazali merasa niatnya nggak tepat, niatnya nggak bener. Akhiripun majelis niki dipentinggalaken sampai lelono pas di perjalanan atau waktu safar sampai ngarang kitab Ihya niku. Terus akhiripun balik meneh buat majelis lagi, tapi dawuh para ulama majelis yang sekarang beda kalih majelis yang dulu. Ini berarti salah satunya surah ya apa orang dulu atau ulama dulu dalam masalah mentaskhih an-niyat sebelum amal atau pas amal. Tapi nopo angsal mboten jare. Kita merasa enggak iso lillah. Mboten saged ikhlas-ikhlas. Apa berarti terus itu suatu alasan? Oh nang ngono wis anu wis gak usah amal pisan. Oh niki enggak boleh. Kewajiban kita niki tibake dua. Amal kalian mentaskhih niat dan ikhlas. Waktu lan teko sira biha kelawan niat makrunatan hale dibarengaken bil awali kelawan perkara sing kawitan. Jadi niat niki harus bebarengan kalih awal wajib, awal ibadah, awal taat yang kita kerjakan. Misalnya kita wudu, ini berarti niat wudu harus bareng kalih nempele air ting wajah. Niki namanya pun al-awwal. Kita sholat, berarti sholat niki niate harus bebarengan dengan takbiratul ihram. Karena takbiratul ihram hada awal sholat. Wonten sebagian ibadah yang dikecualikan. Artinya ibadah wajib diniati memang benar, tapi niat niki mboten harus bareng plek mboten. Kados misale niat udhiyah, jenengan nyembelih korban. Niki niate mboten harus bareng persis kalih penyembelihan. Jadi sebelum disembelih misalnya jenengan niati sik,
pasti sembelih mboten pun. Lah niki cekap mboten napa-napa. Niku salah setunggalipun ibadah sing niate mboten harus muqtarinah bebarengan dengan awal ibadah. Masyhur juga masalah poso. Poso niki juga begitu, harus ditabyid kalau poso fardu, harus malam. Nambah-nambah nak wonten tiyang puasa dan kiambake niki usaha bareng no niat kali awal fajr anggene mboten sah niku. Wati biha makrunatan bil awali mun jelas berarti kalau enggak ada niate padahal ibadah butuh niat misalnya niki berarti mboten sah. Sing sering dilupakan niku tiang-tiang masalah zakat. Zakat ini sebetulnya kan sama, harus diniati. Dikira zakat niki layah ilan niat sehingga dikeluarkan zakat tanpa ada niat. Lah niki nggih golat. Kelintu. Wa intudim hatta balagta akhirah khuzda thawaba kamilan fil akhirah. Niki dhabat teng syarah Ifadatus Sadatil Umat wa intudim bidomi awali wa kasri tsani. Fa'ile kembali teng mukhatab. Jadi maknanya berarti begini. Lan lamun nglanggengno sapa sira ing niat, berarti maf'ule tudim dibuat ayin niat. Terus ngendikane Syekh meneh wa yajuzu ayyuqra bi fathin wa dhammin. Boleh dibaca wa intadum. Kalau dibaca wa intadum berarti langsung fa'ilnya dhamir yang kembali ke niat. Berarti maknanya wa intadum lan lamun langgeng apa niat. Nah, berarti kenging wajah kali. Lah tibae teng syarah setunggalipun nggih teng Mawahibus Somad dipun terangaken wa intadum bil bina lil fa'il. Tadum kados wajah sing kedua tadi. Awil maf'uli. Lah niki bina lil maf'ul berarti wa intudam. Nggih, wa intudam. Kalau begitu berarti wajahnya ada tiga. Wa intudim, wa intadum, wa intudam. Kalau wa intudam berarti balik ke niat. Begini, wa intudam lan lamun dilanggengno apa niat. Lho ngoten. Wis terserah jenengan. Wa intudim atau wa intadum hatta balagta akhirah. Lan lamun tudim nglanggengno sira ing niat hatta balagta sehingga tumeka sira. Ngantos jenengan dugi akhirahu ing akhire hatta balagta akhirah. Akhire amal. Jadi hu niki balik teng amal. Khuzta mongko merkole sira as-sawaba ing ganjaran kamilan hale sempurna. Kapan niku fil akhirati ing dalam akhirat. Ngeten nggih. Niat itu sebetulnya nggih kan cuman teng awal ibadah mawon. Sampai niat salat teng takbiratul ihram. Terus setelah takbiratul ihram kados misale ruku sujud niki pun mboten kedah selalu dibarengi kali niat. Jadi niat cukup barengi teng awal ibadah. Tapi kalau jenengan saged ngelanggengno niat dengan arti niat mboten cuman di awal ibadah terus sampai istimrorkan sampai selesai, niki sampean luar biasa dapat pahala yang kamil nanti di akhirat. Berarti jelas dawuh niki ngelangsungno niat mulai awal sampai akhir itu bukan kewajiban tapi itu minangka kesempurnaan. Jadi kalau jangan kepingin ibadah sempurna nggih kaya ngeten niki. Jenenge istishabun niat dan niki sangat sulit. Lah kok sangat sulit wong dibarengno kali awal ibadah mon kadang kesulitan. Seperti niatnya sholat itu kan nak dipikir sulit sekali. Apa meneh ngantos akhir ngantos salam. Ngoten. Wa intudim hatta balagta akhirah khusdas thawaba kamilan fil akhirah. Kadang-kadang niat niki wonten teng awal.
Ngantos mungkin 1 rakaat. Ilang meneh ngoten. Qala wa in tudim hatta balagta akhirah huzta thawaba kamilan fil akhirah. Wa niyatun wal qawlu thumma al amalu bi ghairi wafqi sunnatin la tuqbalu. Wa niyatun utawi niat. Wa niyatun utawi niat wal qawlu lan pengucap. Sumal amalu mongko kari-kari napa naminipun amal bi ghairi wafqi sunnatin kelawan sakliyane nyocoki sunnatir rasul iku la tuqbalu ora diterima apa niat kaulan amal. Subhanallah. Jadi kados niat kiambak atau pengucap atau setunggalipun amal niki nek kepengin makbulah kudune sesuai kali sunnah Kanjeng Nabi kali syariat. Jadi kalau wonten tiyang nglakoni sesuatu tapi mukhalif lis sunnah, mboten sesuai kali sunnah Kanjeng Nabi, berarti jelas amal iku ghairi makbul. Kalau ada orang niat sholat tapi niatnya keliru, nah niki berarti mungkin amalnya mboten makbul, niatnya mboten makbulah. Qaul juga begitu. Nah, keranten menika nggih kita kudu paham bener-bener teng sunnah Nabi kersane niat kita, qaul kita, amal kita mboten mukhalif. Niki salah setunggalipun perkawis ingkang sangat kedah diperhatekno yaitu sunnah nabawiyah. Sunnah nabawiyah Kanjeng Nabi nak nglakoni ngeten ya apa, sunnahe piye niki kita cocokno. Kersane ben mboten napa mukhalif teng sunnah nabawiyah. Kalau mukhalif nanti berarti ghairi makbul. Masya Allah, mulane tiang-tiang atau ulama-ulama sangat nganjuraken melajari teng sunnah Nabi. Pelajari kita sunnah Nabi teng ini kitab-kitab hadis, teng ini kitab-kitab syama'il. Jadi coro-coro nih Kanjeng Nabi apa, dawuhane, amale, niate kersane kita pasno. Sebagian ulama salaf bener-bener hati-hati mboten purun nglakoni napa-napa sehingga tahu dulu sunnah Kanjeng Nabi teng babagan niku ya apa. Sering kula damel contoh niku teng kitab-kitab tauhid teng niki. Ba'dus salaf termasuk Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah taala mboten kersa dahar semongko. Napa mboten kok krana itu haram? Panjenenganipun pireng kalau Kanjeng Nabi juga dahar semongko. Tapi kok enggak dahar mboten kersa keranten Imam Ahmad bin Hanbal belum pernah dengar ya apa Kanjeng Nabi atau kaifiyahe Kanjeng Nabi dahar teng semongko. Napa langsung dicokoti, napa diiris cilik-cilik, napa ya napa. Lah krana Imam Ahmad mboten nate pireng riwayat sing nyebutna niku, panjenenganipun kuatos mengenak dahar mukhalif kali sunnah Kanjeng Nabi, akhire mboten dahar. Subhanallah, niku Imam Ahmad bin Hanbal wa niyatun wal qawlu tsummal amalu bi ghairi wafqi sunnatin la tuqbalu. Niat nggih ngoten aja sampai keliru niat. Mulane sampai sebagian ulama niku ngarang kitab jelasaken cara-carane niati amal. Jadi misalnya kayak nikah, niat nikah sing bener ya apa? Niat misalnya nekani waliman, niki niat sing bener ya napa? Niku dipun terangaken kitabé naminipun kitab An-Niyat. Jadi kitab An-Niyat jelasaken cara-carane amal iki apa ni cara-carane niat sing bener. Qala man lam yakun ya'lamu dza falyas'ali man lam yajid mu'alliman falyarhali. Man lam yakun utawi sabane wong iku lam yakun iku lamun ora ana sapa man sebagian malam yajid. Malam yakun mungkin malam yakun utai sabane wong iku lam yakun leres ora ana sapa man iku ya'lamu iku weruh sapa man malam yakun iku ya'lamu weruh sapa man dza ing iki ing mata qaddam keterangan sing kasebut wau
kaya amal mboten saged nyelametno kecuali diniati sak teruse nggih alladzi taqaddam falyas'al mongko becik takon sapa man. Jadi intine kalau tiang niku mboten ngertos ting sesuatu sing kudu di ngerteni niki kudune takok. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Jadi kedah takok. Jadi ora usah nunggu istilahipun wong sing duwe ilmu ngabari lan nyanjangi teng kiambake. Jadi ketika kiambake merasa enggak tahu niki harus tanya. Lane kados misale kaya tinggi babagan zakat, babagan misale salat, babagan wudu kok wonten sing dereng dingerteni niki kudu ditakokaken. Babagan haid, babagan istihadah sampai sebagian ulama perhatian nemen tengene tiang-tiang istri ngantos ngarangaken kitab yang khusus untuk orang istri. Jadi cara-carane ibadah sing dilakoni kalih wong wedok-wedok. At-Tadhkiratul Hadramiyah niku kitab alit jelasaken masalah-masalah atau katakan fiqhun nisa. Fikih kangge tiang-tiang istri. Begitu juga tiang jalan nggih sami penting kalau enggak tahu kudu tangklet. Tangklete ampun keliru. Maksudipun tanya tapi tenggene tiang sing ahli, tenggene tiang sing alim. Sebab kalau sampai tanya sing ditangkleti salah sasaran oleh takok niki biasanipun membawa bahaya yang luar biasa. Kados ceritane niku. Tiang niku mateni wong 99. Kepingin taubat. Akhiripun nyuwun atau tangklet-tangklet tenggene tiang endi wong sing alim, anak kepengin tahu. Tibake kali tiang-tiang diduduhno orang yang ahli ibadah. Setelah ketemu tangklet ana wong mateni wong 99, apa masih bisa diterima taubatnya? Jarine si Abid niki oh enggak iso. Nah niki akhirnya sing takok gelo dipateni pisan niki. Dadi genep orang 100. Lho ngeten niki keranten salah alamat takoke. Setelah niku gampang takok-takok terus didudono wong alim tenan terus takok. Terus dijawab, oh iya saged. Nah niku berarti tepak. Nah mulane nak tangklet kudu dipikir niki sing ditakoki niki rajul alim atau rajul abid. Dugi niki tok mon jane mboten kena, kudu terusno. Al alim sing khaif teng Gusti Allah, sing wirai, sing zahid apa mboten. Lah niku. Mergane niku mungkin pengaruh ageng sangat dalam jawaban lan lintu-lintune. Malam yajid utai sapane wong iku lamun ora nemu sapa man mualliman ing wong sing ngajar fal yarhal mongko becik lunga sapa man. Kalau wonten tiyang butuh ngertos teng agama, kepingin ilmu tapi teng daerah misalnya mboten wonten muallim, gak ana sing iso ngajar. Mboten wonten tiyang alime, ya kudu lunga. Kudu rehlah pergi untuk thalabul ilm. Dan rehlah niki kados menjadi sunnahe para ulama griyen. Ulama griyen niki mboten cukup ngaos teng daerah iki ambak. Biasane pun dugi pundi-pundi kados ceritane Al Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Dugi Al Madinah, dugi Yaman, dugi Baghdad lan lintu-lintune. Begitu juga Al-Imam Yahya bin Ma'in, Sayyidina Al-Imam Ahmad bin Hanbal, ulama-ulama dulu pasti begitu. Paling ngantos Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala niku kagungan kitab ingkang jelasaken masalah rehlah. Jadi ngaji apa lunga krana ngaji niki. Ada ya nopo terus ya nopo malam yajid mualliman fal yarhali. Intinya kalau mboten nemokno muallim atau syekh ustaz wajib kiambak fal yarhal kudu lunga golek guru tujuane untuk ta'allum regane thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Tapi sing apik terus para ulama sebelum rehlah sebelum pergi niki sing apik ngaji kalih ulama-ulama wonten ingkang wonten teng daerah iki ambake.
Setelah mungkin misalnya pun selesai sedaya baru jambak rehlah. Memang rehlah niki faedahipun kathah sanget nggih. Qala wa ta'atun mimman haraman ya'kulu mislul bina'i fawqa maujin yuj'alu. Wa ta'atun utawi ta'at miman kang saking wong ya'kulu kang mangan sapa man, mangan atau ngombe atau nganggo pakaian ya'kulu haraman ing perkara sing haram iku mislul bina'i ngupamani bangunan niki dibangun fauqa maujin yuj'alu kang didadekno apa albina fauqa maujin ing dalem dhuwure ombak nggih. Jadi ibarate ibadahe wong sing isih mangan haram niku kaya bangunan ingkang dipun bangun teng dhuwure laut atau teng dhuwure ombak. Lah nggih, laute gedhe, ombake gedhe, sampean bangun omah cilik teng mriku mesti rubuh. Begitu juga ketika wonten tiyang mangane haram mawon. Unjukane haram, darane haram, kadang pakaiane haram. Tapi kiambake ya ibadah, ya taat, ya niki misalnya begitu. Niki taat iki mbake kaya muspro. Mboten wonten ganjarane, ilang padha karo bangunan sing dibangun di atas ombak kala wau. Wonten keterangan terus nggih. Wong niku nggih nak mangan perkara haram ora usah akeh, sak puluhan mawon. Niku Gusti Allah Subhanahu wa taala mboten nampi salate ngantos arba'ina lailah. Ngantos 40 malam. Wonten keterangan meneh nek ana wong tuku baju misalnya regane 10 dirham. Terus mriku saman sing digawe tuku wonten dirham sitok sing haram. Niki Gusti Allah mboten nampi salate asalkan saupe kalau tesih. Nggih, dereng rusak kabeh tesih. Subhanallah. Ana wonten dawuh innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Walhasil ala kulli halin aja sampai mangan perkara haram nggarai amal mboten dipun tampi kali Allah Subhanahu wa taala. Nggarai amal niki mboten dipun ganjar kali Allah taala. Wa ta'atun mimman haraman ya'kulu mislul bina'i fawqa maujin yuj'alu. Kados ngeten iki kathah. Jadi kadang-kadang minum khamr masih. Nggih, khamr masih niki masih. Tapi ki mbak enak wonten masjid sumbangan niki melu nyumbang ya niki masyaallah. Kapane nika wonten tiyang tangklet. Wonten tiyang wedok niki penggaweane niku nyuwun sewu zina. Lah terus akhiripun tumbas sapi ageng badhe didamel korban. Badhe disrahno teng kene setunggalipun masjid. Sing ditanggleti ya apa niki? Ditampi napa mboten sing sae. Lah ngoten niku cupi. Jadi penggaweane ngene iku montese tapi badhe korban. Kan mesti nak cara akal gak usah korban penting leren zinane lah ngoten. Nah niki zina tapi ngambake ape korban. Masyaallah niki jenenge wa ta'atun mimman haraman yaqulu. Sing susah meneh daharan haram niki mboten cuman garai amal sing kita lakoni mboten makbul, mboten cuman iku tok. Ya garai amal ora diterima, garai gak ana ganjaran, garai niki. Di samping niku haram hadza, garai donga mboten mustajab. Nggih perkara haram niki. Garai anak mboten saleh. Garai anak mboten sae. Niki nggih daharan perkara haram. Garai nglakoni maksiat niki nggih gara-gara dahar haram. Kerenten wong niku nak dahar haram, gelem ora gelem niki awake ngejak tengene kemaksiatan. Lan jenengan titik mawon. Ketika jenengan misale kula Mas nyuwun sewu. Pingin mawon teng keharuman. Wabut nglakoni taat. Ini berarti maknane mungkin jenengan mboten krasa atau wong nggih krasa, itu berarti maknane bar wonten keharuman yang masuk. Ngoten. Iku berarti wonten keharuman ingkang masuk. Lah Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala bahas
tentang keharuman tinggi ini kita bidayah nih. Keharuman itu ada yang sudah jelas maklum harame, wonten yang madznun. Ono sing didon keharumane karena di situ ada korenah-korenah yang menunjukkan. Lah kok tiba Imam Ghazali niku nyukani contoh haram yang madznun dikasih contoh dengan hadaya sultan atau hadaya ummal. Artosipun hadiah saking al-muluk, saking salatin, saking ummal. Niku kali Imam Ghazali dimasukno tinggine haram yang madznun. Lane dalam masalah niki memang Imam Ghazali paling ketat ya. Namun ngertos kayak ngeten berarti idza a'taka wahidun minal muluk awis salatin au ummaluhum, maksudnya piye? Jangan diterima kan begitu. Mergane niki berarti maknane campur mun. Iki berarti mal haram secara madnun. Niki cara Imam Ghazali rahimahullahu taala. Mulane kita semerap mauqife ulama-ulama kita. Kados Imam Abu Hanifah ketika badhe dipun paringi satu surah sak kantong duit kalih rajane Al Imam Abu Hanifah mboten purun. Setelah ditangleti apa kok ora mbok tampa wae kok kekno wong. Jawaban Imam Abu Hanifah, ya apa aku mau nerima. Wong ana enggak tahu sultan dapat uang ini dari mana. Niku ting zamane Imam Abu Hanifah. Ya apa kalau fi misli hadzal zaman. Itu kabeh ting zamane Imam Ghazali. Nggih keterangan-keterangan lha apa nek Imam Ghazali upamane pirsa keadaan sak mangke urip ting zaman sak mangke. Kira-kira pendapatnya ya napa lah nambah pol. Ini wa ta'atun miman haraman ya'kulu mislul bina'i fauqa maujin yuj'alu. Jadi khulasatul kalam annal haram niki wonten haram sing lidzatih, wonten perkara niku haram asline enggak haram tapi keranten itu miliknya orang dan diambil bi ghairi ridha itu juga haram. Kadah macamnya haram. Faqda yaqinan bil fuadi wajzimi bi hadatsil alami ba'dal adami. Faqda mongko becik mesthekno sapa sira. Yaqinan kelawan yakin bil fuadi kelawan ati wajzim lan yo mesthekno sira mantep sapa sira bi hadatsil alami kelawan anyare alam ule anyar ba'dal adami ing dalam sause ora ana. Jadi ngeten nggih. Al-alam itu kan pokoknya sak lintune Gusti Allah itu namanya alam. Jenengan nggih, sedaya pun pokoknya sak lintune Allah namanya pun al-alam. Masih wallah niku. Nah, alam niki wonten ingkang disebut-sebut jauhar, wonten sing disebut-sebut arad. Artinya jauhar itu yang qoma binafsih, engkang berdiri dhewe pun. Kalau sing mboten saged qoma binafsih itu berarti arad. Kados misale sifat, kados obah, meneng. Niku naminipun arad. Tapi kayak kitab, kayak dampar naminipun jauhar. Lah mriki nazim ngendikaken fakta yakinan jenengan kedah yakin saestu niki mboten kena mboten. Kudu yakin dan iktikad kalau alam ini hadis. Baik itu yang jauhar atau yang arad. Baik nggih alam niki ingkang dihukumi hadis niki nggih niku pun lawas nggih jenengan mboten semerap kapan niki wujude. Pokoke walhasil intinya sedaya alam hukumipun hadis. Artinya hadis karo menurut ahli tauhid, menurut ulama wis itu wujud setelah mboten wonten. Lah mulane cuman kita niki kan kepengin semerap pen buktekno wong alam kok iso hadis iki ya apa? Awak-awakan lahir niki jedet alam pun wonten, gunung wis ana, langit wis ana. Dari mana kita tahu kalau alam itu hadis? Nah niki perlu kita semerapi niki dalil niki kaitan kali ilmu tauhid. Saniki lak ngeten. Mau kula matur alam ana sing jauhar, ana sing arad. Mungkin kalau jenengan ningali yang arad, ini jenengan sangat paham dan cepat paham kalau arad ini pasti hadis. Misalnya kayak ngeten iki.
kitab niki kan meneng ngeten niki. Saniki kula obah-obahno, ngeten obah-obah. Niki obah-obah jenenge arad. Meneng ya arad. Obah-obah niki aslinya sebelumnya enggak ada. Ini diam, sekarang obah-obah. Nah niki berarti namanya hadis kan begitu. Kalau napa naminipun yang arad niki hadis, nggih kados obah-obah kados sifat niki hadis. Subhanallah. Ini berarti yang jauhar juga hadis. Lah kok iso? Nggih. Mergane arad niki kan mesti nempel teng ngene jauhar. Tiap ana jauhar kados ngeten niki. Niki nek mboten obah meneng. Lah obah atau meneng niki hadis. Lah perkara sing ketemplean hadis mesti hadis. Mulane saged disimpulkan berarti jauhar dan arad yaitu istilah alam semua niki itu hadis. Kalau itu hadis berarti mesti ana muhaditse. Muhaditse niki mboten wonten kecuali Allah Subhanahu wa taala. Sebab kalau muhaditse niki mboten Gusti Allah berarti hadis pisan. Nanti akhirnya butuh teng muhadits mboten wonten habise yaitu yang disebut-sebut dengan tasalsul niki. Mungkin kalau mubeng jenenge daur. Lah sebagian tiang nggih yaitu Ibnu Taimiyah wallahu alam. Niki sangat diramekno lan diisukan. Terus punya pendapat, punya kaul hawadis la awalalah. Jadi ana istilah nganggep nggih setengah nggih wallahu alam nggih kula mboten wonten mesthekno rame ini di kalangan tiang gampile ngomong Ibnu Taimiyah punya pendapat kidamul alam. Niki kalau nggih saestu sangat bahaya. Kalau nggih saestu lho nggih. Nggih walaupun itu misalnya bilang yang kitab ini kitab naui bukan jenisnya atau apa tetap niki bahaya. Nah wong kaul sing diarani kidamul alam niki nggih dadekno kufur cara sebagian ulama cara ulama. Tapi kula mboten ngertos napa itu cuman isu tok apa memang benar-benar Ibnu Taimiyah mestani kalau al alam qadim. Nah nak pancen nggih bahaya sekali wallahu alam. Tapi wonten kitab ingkang ngerot Ibnu Taimiyah masalah niki dan juga wonten tiang ingkang ngerot Ibnu Taimiyah teng masalah-masalah ingkang kaitan kalih Kanjeng Nabi kados ziarah ila akhirih. Masyaallah. Jadi intinya kita harus yakin mboten kena mboten ngiyakini kalau al alam niki hadis mboten wonten alam sidipun atau juz'i ingkang qadim niki mboten wonten. Jadi kuwabeh aras nggih hadis, kursi nggih hadis, jannah nggih hadis, nar hadis. Lah cuman saniki kita kadang mikir Gusti Allah mawujudna alam niku nggih jamane krana napa ngoten. Lah niki dipun terangaken ahdatsahu la lihtiyajihil ilah walau arada tarkahu la mabtada. Ahdatsahu nganyaraken atau mujudna atau nganyarno ing alam la lihtiyajihi asline sopo al ilahu pangeran yani Gusti Allah taala la lihtiyaji ora krana butuhe Allah menyang alam. Gusti Allah mujudna alam niki ora kok krana Gusti Allah butuh teng alam lho nggih. Mau termasuk alam kan kursi, aras. Allah taala mujudna aras ora kok krana Gusti Allah butuh ben manggon teng aras. Hasya wa kallah. Nggih Gusti Allah mboten mangken teng aras, mboten mangken teng kursi, mboten mangken teng bumi, mboten mangken teng langit. Niki i'tiqad kita Ahlussunnah wal Jamaah. Sebab cara dikatakan Gusti Allah mangken teng aras, niki berarti maknane Gusti Allah butuh. Lan malih bayangno lah sebelum adanya aras terus ya apa lah ngoten. Mulane cara ulama kita Gusti Allah taala mboten butuh teng napa-napa. Ya Gusti Allah taala mboten manggen teng pundi-pundi, teng aras mboten, teng pundi-pundi mboten. Lah Gusti Allah mujudna hadzal alam niki mboten krana butuh teng ngene hadzal alam. Cara Gusti Allah taala kersa ninggal mujudna nggih ninggal, mboten kira diwujudna kali Allah taala. Walau arada lan lamun ngersakaken sapa Allah taala tarkahu ing ninggal isi mau ninggal al alam ninggal wujudna teng alam lama btadah mongko nyektine ora miwiti yakni ora wujudna Allah ing alam. Iki pembahasan masalah hudusul alam niki pembahasan sing komplit wonten teng kitab-kitab tauhid. Lan Nazm Zubair niki memang pertamane bahas akidah, bahas usuluddin. Karena kita dipun elingaken nggih teng kene pinten-pinten akidah
termasuk ini kiwau fahuwa lima yuriduhu wallahu taala. Al-Fatihah.